Wahai burung buta suara, kita cinta agar hiraukan akan. Lagu dangdut air toba. Buka utama guys, lagi proses. Silet keri kabeh. Coba acak ben. Kamal ben. Riyo panen iki. Dia kate kawan itu. Mati lho. Iki foto kok. Iki kabeh bener bongkaran. Takono iki. Halo. Oke. Ayo. Ditata ayo. Mulai tekan dulu. Ayo lo. Halo. Ur, kaya wayang Ur. Ditamu apa ora? Iya sida apa ora Ur? Adane kaya wayang di perangno. Iya. Bot. Ngasih bot tekan kan, Bot. Kita tekan dulu. Jalan yuk. Kempot di tengah kempot. Galange. Kalange gone ronoe. Iki lho wis. Tahap pengecoran bola Kuba yang kedua. Sementara video dhisik. Kene apa kondi? Kene lho, liwat kene lho kan. Ya kok aku ora bisa tembak iki. Iya. Ora benamen ombong. Kalau kesemeting ora di kamar blas. Masuk. Hei, kalau ini itu lebih jempolan itu gambare dah. Lebih jempol itu. Mari awake dhewe lho.
80 tahun kasih mek ninggal iki tok dhewe ninggal gambar. Bolong tahun 80 tahun kas ninggal gambar ya dhewe asli ya. Ya ninggal gambar iki tok. Uang gambare raine ganti bedes. Wah, Ganti pelangkoan. Lah iso ting dhuwure kok iso ting wayahe. Ada sandale diketono. Kuwi lho nyambut gawe. Raine to. Lah kaya ting sikile to. besok mbak anak putune wis dhewe lho iki. Iki sikile sapa iki ngono? Iki zaman purba mbiyen iki. Sing bangun masjid iki zaman purba mbiyen sikile kaya ngene-ngene iki lho. Wong ngene-ngene buang anake wong. Wayange sing ngedem mesin. Ngeri. Tuh, karek pojok. Ayo, semangat. Ayo. Ayo karek pojokan coy. Ayo, dah mancing coy. Dangarit. Penggawane akeh iki. Ayo. Dek, urung nek murumune. Ayo. Ayo terus. Terus bawe. Alhamdulillah. Matur suwun sedayanipun, matur nuwun. Mari. Ya. Kesuksesan selasa ngajen. Finish. Mati ya. Matur suwun sangat, matur. Partisipasi